Ayo ora sing Kandi. Ana apa? Kepareng paduka lerem. Kula ingin badhe majarak lelaman menika. Aku ora percaya karo sapa wae. Jaman saiki ora gampang percaya karo sapa-sapa. Kepareng mirsani saking tebian. Kula badhe ngresikaken ami kula. Kita jajalanan kowe sing madani aku lho sapa ngedhekke gambar kuwi lho gambare mbahmu kuwi kok piye marang aku kowe iki sapa aku iki Anoman wah ngawur Anoman iki aku wah kowe ngaku-ngaku wiwit biyen mulungane pletheki jagat aku wis dikodratke dadi Anoman wulu kethek sing putih iki ya mung Anoman iki sing duwe wulu putih Anoman ora mesti tok cet kuwi mbok cet wulumu ben padha karo aku ngawur wae. Kok waton gambleh lambene. Ayo, ngaku aku iki sapa? Aku Anoman. Anoman iki aku. Anoman iki aku. Alah, tadano siungku. Hei! Yen kowe Anoman mereo. Ambok Sora Marata Jaya Marata sapa ngembari Kakang Anoman Setyaki mungsuhe. Kose to. Kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Lho. Ngaku. Setyaki. Kowe aja nglepeti banyu letul. Nglepeti apa? Wah aku gak nglepeti apa-apa. Kowe Setyaki ngendi? Lah ngendi coba? Beneran ngendi coba? Ayo, aku Setyaki ngendi? Sirwedari dudu. Kowe ngaku kowe Setyaki ngendi? Ayo ngendi? Ayo nek ngerti beneran ngendi? Ayo ngendi? Aku tak tikon Setyaki omahe ngendi? Ayo. Moh, kok nek aku muni tok tiroke. Ayo beten, omahku ngendi coba? Apa kowe ndi omah? Duwe wae. Ngendi? Lesanpura. Ah, kuwi. Ya to, madan-madane aku ya saka Lesanpura. Lho. Kowe aja gawe bingung, ora gawe bingung. Sing gawe bingung iki kowe. Kowe iki sing madan-madane aku. Ayo, kowe iki dibayar pira kok dapuk Setyaki? Kuwi kudune dapukanku. Aku teko telat kok Setyaki kowe. Ora mangsane apa? Ayo kowe ngaku apa ora? Ora ngaku Setyaki iki ora gelem tungkakku tak dalno iki. Hey!
Mara waspadakno Abimanyu wis ana tanganku. Wara Srikandhi. Ayuh yen pancen wanita kang ampuh. Mara uyaken pelayuku Srikandhi.